Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marilah kita lanjutkan ngaji kita pada pagi hari. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl. Inna Allah ni'amma ya'idzukum bih. Inna Allah kana sami'an basira. Inna Allah temen sedena Gusti Allah iku ya'muru perintah sapa Allah kum ing sira kabeh an tu'addu ing yen to nekake sira kabeh al amanati ing pira-pira amanat, ai ma sebarang utumina kang dipercaya alai ngatasé ma minal huquqi nyatane saking pira-pira hak, ila ahliya maring ahline amanat. Nuzilat diturunake apa ayat lamma akhoda nalikane ngalap sapa Ali, Sayyidina Ali karamallahu wajhah radhiyallahu an, ngalap miftahal Ka'bati ing kuncine Ka'bah min Utsman bin Talhah sangking Utsman bin Talhah Al-Hajibi, asline iki lafate Al-Hajibi tapi kurang Al-Jabi, Al-Hajibi asli. Sadane has yaiku juru kuncine Ka'bah khosron lan maksa. Lamma qadima nalikane rawuh sapa Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam Makkah ing Mekah amal fathi ing dalem tahun kebukae kota Mekah, tahun penaklukan kota Mekah. Wa mana alan nglarang sapa Kanjeng Nabi ing Ali, wa qala lan ngucap sapa Utsman, lau alim tu lamun weruh sapa ingsun annahu temen sedune wong lanang iku Rasulullah utusane Allah, lam amna umong ora bakal nyegah sapa ingsun hu ing wong lanang. Fa amara mongko perintah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi raddi kelawan balik ke kunci ilaihi maring Utsman bin Talhah. Wa qala lan dawuh sapa Nabi haka ngalapa sira khalidatan khalih khalidatan ing langgeng talidatan sa anak keturunan. Fa ajaba mongko gumun sapa Utsman min dalika sa mengkono-mengkono ngukumene Kanjeng Nabi. Fa qara'a mongko mau sapa Nabi lau kaduwe Utsman. Fa qara'a mongko mau sapa Kanjeng Nabi lau kaduwe Utsman alal ayati ngatasé iki ayat. Fa aslama mongko mlebu Islam sapa Utsman bin Talha wa ato lan nguwahake sapa Utsman hu ing kunci inda mauti yang dalam nalikane sedane Utsman li akhi maring sedulur Utsman rupane Syaibah. Syaibah fabang qiyam mongko tetep apa juru kunci iku fi waladi yang dalam anak Syaibah. Wal ayatu lan utai ayat wa in warodat lan senajan kelaku opo ayat ala sababi khasin ing atase sebab kang khusus fa umumuha mongko utai umume ayat iku muktabirun ditembungake bi qarinatil jam'i kelawan qarinah jamak. Wa idza hakamtum lan nalikane ngukumi sira kabeh bainan nas ing dalem antaran manungsa ayak murudagese perintah sapa Allah kum ing sira kabeh antahkumu ing yen ta ngukumi sira kabeh bil adli kan adil. Innallaha temen sedene Gusti Allah iku ni'amma ni'amma. Sak bagus-bagus barang. Fi tetep ing dalam lafadz ni'ma idghamu mimin utawi ngidghamake mim, idghamu mimin ni'ma, ngidghamake mim ni'ma, fi man nakirati ing dalam man nakirah al mausufati kang disifati, ai ni'ma syai'an, tegese sak bagus-baguse suwiji-wiji, ya'izu kang nuturi, kang mituturi sapa lakum ing sira kabeh bi kelawan ma, ai ta'diyatul amanati, tegese ing dalem nekaake amanah, wal hukmi lan hukume, bil adli lan adil. Innallaha temen sedene Gusti Allah iku kana ana sapa Allah iku sami'an zat kang midhanget lima maring barang yuqalu kang diucapake apa ma, basiron tur zat kang mirsani bima kelawan barang yaf'alu kang padha nglakoni sapa wong. Ya ayyuhallazina, eling-eling wake, amanu kang padha iman sapa ladina, ati'u padha taat sira kabeh Allah ing Gusti Allah, wa ati'u lan padha taat sira kabeh ar-rasul ing utusane Allah, wa ulil amri, ay ashabil amri, tegese kang anduweni perkara, ay al-wulati, tegese penguasa, minkum sang sira kabeh. Ida amaru nalika padha perintah sapa ulil amri kum ing sira kabeh bi taatillahi lan taat marang Allah wa rasulihi lan utusan Allah. Fa in tanaza'tum mongko nalikane padha rebutan sira kabeh, ai ikhtalaftum, tegese persulayan sira kabeh, fi syai'in ing dalem suwiji-wiji, faruddu mongko padha mbalekno sira kabeh hu ing syai' ilallah maring Allah, ai ila kitabi, tegese maring kitabe Allah, war rasul lan utusane Allah, muddata hayati ing dalem mangsa gesange Rasulullah, wa ba'dahu lan ing dalem sause wafate Rasulullah, ila sunnati maring sunnahe Rasulullah, ai iksyafu, tegese padha mbuka sira kabeh alaihi ing atase perkara, minhuma saking kitab Allah lan hadis Allah, sunnah Rasulullah, kitab Allah lan sunnah Rasulullah. In kuntum lamun ana sira kabeh ana kutu minuna padha iman sira kabeh billahi lan Allah wal yaumil akhir lan dina akhir. Dalika utawi mengkono-mengkono ruddu ilallah, ai arraddu, tegese mbalekake, ilahi maring kitab lan sunnah iku khairun luwih bagus lakum kadhe sira kabeh minat tanazu'i tinimbang saking khilaf, wal qawli lan ucapan, birra'yi kelawan pendapat, wal ahsanu lan luwih bagus apane takwilan nggon baline, ma'alan tegese nggon bali. Wa nuzila lan diturunake apa ayat lama ikhtasama nalikane padudon sapa al Yahudi wong Yahudi wa munafiqin lan wong munafik. Fada'a mongko ngundang sapa munafik lan Yahudi ila Ka'ab bin Ashraf maring Ka'ab bin Ashraf, liyahkum madrapun supaya ngukumi sapa Ka'ab bin Ashraf bi bainahuma ing dalam antarane munafik lan Yahudi. Wa ja'alan ngundang sapa al Yahudi wong Yahudi ila Nabi maring Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fa'ataya mongko teka karone sapa Yahudi lan munafik hu ing Kanjeng Nabi. Faqadha mongko ngukumi sapa Kanjeng Nabi lil Yahudi kaduwe benerke Yahudi. Falam yardo mongko ora ridho sapa al munafik wong munafik. Wa ataya lan padha teka karone sapa Yahudi lan munafik Umar ing sahabat Umar. Fada karo mongko nutur sapa Yahudi wong Yahudi dalika mengkono-mengkono hukume Kanjeng Nabi. Faqala mongko ngucap lil munafiqi maring, faqala mongko dawuh sapa Umar lil munafiqi maring munafik. Ah kadzalika apa ta kaya mengkono-mengkono wis ngukumi sapa Nabi. Qala, matur sapa munafik, "Na'am yo." Fa qatala, mongko mateni sapa Umar hu ing munafik. Alam taro, apa ta ora weruh sira, ilal ladina, maring wong akeh, yaz'umuna, kang padha nyono sapa ladina, annahum, temen setune ladina iku, amanu, padha iman sapa ladina, bima, kelawan barang, unzila, kang diturunake apa ma, ilaika, maring sira Muhammad, wa ma, lan barang, unzila, kang diturunake, min qabli, kang saking sadurunge sira Muhammad. Yuriduna, padha ngarepake sapa ladina, ayatahakamu, ing ta padha ngukumi sapa ladina, ila taghuti, maring taghut, ay al kasirut tughyani, kang akeh lacute. Wa huwa, utai taghut iku, Ka'ab bin Ashraf. Waqad umiru, lan teman diperintah sapa ladina, ayyakfuru, ing ta padha ngafiri sapa ladina, bi iklan tauhid, wala yuwalu, lan ora nguasake sapa ladina, hu ing tauhid. Wa yuridu, lan ngarepake sapa syaitan syaitan, ayyudilla, ing ta nyasarake sapa setan, hum ing ladina, dolalan, lan kesasar, baidan, kang aduh, anil haqqi, saking perkara kang hak. Allah dawuh, innallaha ya'murukum an tu'addul amanat. Firman Allah bahwa Allah memerintahkan kepada kamu semua untuk menyampaikan amanat kepada ahlinya. Ayat ini turun ketika Sayyidina Ali radhiyallahu an mengambil kunci Ka'bah dari Utsman bin Talhah al-Hajibi. Beliau adalah juru kunci Ka'bah pada waktu itu. Sayyidina Ali mengambil dengan cara paksa. Ketika Nabi SAW sampai ke Mekah, yaitu pada tahun Fathu Mekah, ketika Mekah ditaklukkan oleh pasukan kaum muslimin. Kemudian Nabi melarang apa yang dilakukan Sayyidina Ali. Dan Tolhah mengatakan, kalau saja saya tahu bahwa beliau itu adalah utusan Allah, maka saya tidak akan melarangnya. Maka ketika itu Rasulullah SAW memerintahkan kepada Sayyidina Ali untuk mengembalikan kunci Ka'bah tersebut. Dan Rasulullah berkata, "Ambillah ini untuk kamu dan keturunanmu." Maka Utsman bin Tolhah itu merasa takjub kepada Rasul. Kemudian Rasulullah membacakan ayat ini, innallaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Maka seketika itu Utsman bin Tolhah masuk Islam. Dan Rasulullah memberikan kunci tersebut kepada saudaranya ketika beliau sudah wafat. Kemudian ayat ini turun dengan sebab yang khas atau sebab yang khusus. Tapi umumnya ayat ini, keumuman ayat ini adalah karena diibaratkan dengan lafadz yang jamak, maka berarti ayat ini adalah umum untuk siapa saja itu wajib hukumnya menyampaikan amanat. Ketika kamu semua menghukum di antara sesama manusia, itu harus memberi hukum yang adil, karena sesungguhnya Allah itu memberi pelajaran kepada kita, memberi mauizah kepada kita untuk menyampaikan amanat dan memberi hukum yang adil, karena sesungguhnya Allah itu maha mendengar juga maha melihat, maha mendengar apa yang diucapkan, maha melihat apa yang dilakukan. Itulah Allah. Wahai orang-orang yang beriman, taatlah kepada Allah dan taatlah kepada Rasulullah dan juga taat kepada penguasa. Ulil amri yang dimaksud adalah al-wulah. Al-wulah itu adalah penguasa wilayah dari kamu semua ketika ulil amri itu memerintahkan kepadamu tentang taat kepada Allah dan taat kepada Rasulullah, maka wajib hukumnya kita mengikuti perintah ulil amri tersebut. Maka apabila kamu berselisih tentang sesuatu, maka kembalikanlah kepada Allah, maksudnya adalah kepada kitab Allah dan Rasulullah ketika Rasulullah masih hidup. Tapi setelah beliau meninggal, maka dikembalikan kepada sunnah-sunnah Rasulullah. Maka bukalah kitab Allah juga sunnah Rasulullah atau hadis Nabi. Apabila kamu semua beriman kepada Allah dan kepada hari akhir. Menghukumi dengan kitab dan sunnah itu adalah lebih baik daripada kamu bertengkar atau dengan dasar ucapan dan pendapat. Itu lebih baik dengan kitab Allah atau sunnah Rasulullah. Dan itu adalah sebaik-baik takwil. Sebaik-baik menghukumi dengan kitab Allah dan sunnah Rasul. Kemudian ayat berikut diturunkan ketika ada seorang Yahudi dan seorang munafik mengundang Ka'ab bin Ashraf untuk menghukumi masalah mereka. Kemudian orang Yahudi tersebut mengundang Rasulullah. Maka kedua-duanya datang kepada Rasulullah untuk menghukumi. Maka ternyata hukum yang diputuskan oleh Rasulullah itu cenderung kepada orang Yahudi, artinya membenarkan orang Yahudi. Maka orang munafik tersebut tidak ridho atas hukum yang diputuskan oleh Rasulullah. Kemudian keduanya datang kepada sahabat Umar. Kemudian orang Yahudi itu matur kepada Umar bahwa orang munafik itu sudah dihukumi oleh Rasulullah tapi tidak mau menerima. Kemudian datang kepada sahabat Umar, maka sahabat Umar berkata kepada orang munafik tersebut, "Apakah demikian?" Maka orang munafik itu menjawab iya. Maka seketika itu sahabat Umar membunuh orang munafik tersebut. Kemudian Allah berfirman, "Apakah kamu tidak melihat orang-orang yang mengira bahwa mereka sesungguhnya beriman dengan apa yang telah diturunkan kepada engkau Muhammad dan yang diturunkan sebelum engkau Muhammad? Mereka menghendaki menghukumi dengan tauhid." Artinya tidak mau berhukum kepada Rasulullah, malah berhukum kepada Ka'ab bin Ashraf. Ka'ab bin Ashraf ini adalah orang yang banyak menyimpang, maka dinamakan tauhid. Maka kemudian Allah berpesan supaya orang-orang itu mengkufuri tauhid tersebut. Jangan sampai memberi kekuasaan tentang hukum kepada tauhid, yakni Ka'ab bin Ashraf. Karena sesungguhnya setan itu menghendaki supaya kamu semua tersesat dengan tersesat yang sangat jauh dari sesuatu yang hak. Itulah asal mula turunnya ayat ini. Jadi seorang munafik tidak ridho dihukum oleh Rasulullah, bahkan sudah dihukum Rasulullah malah minta hukum dari Umar, maka Umar langsung membunuh orang munafik tersebut. Wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzalallahu wa ila rasul ra'aital munafiqina yasudduna anka sududa. Wa idza qila, lan nalikane diucapake, lahum maring wong-wong munafik, ta'alu, mrene sira kabeh. Ila ma maring barang anzala kang wis nurunake sapa Allah Gusti Allah fil Qur'ani ing dalam Al-Qur'an minal hukmi nyatane sing boro-boro hukum, wa ila rasulilan maring rasul liyahkum atarpun supaya ngukumi sapa rasul benakum ing dalem antarane sira kabeh. Ra'aita mongko weruh sira al munafiqina ing wong-wong munafik yasudduna kang padha mengo ayo riduna tegese padha mengo angkasane sira Muhammad ila ghairika maring liyane sira sududan lan mengo tenanan. Fakaifa mongko hale kepriye yasnauna padha agawi sapa wong-wong munafik ida asobat nalikane ngenani hum ing munafik apa musibatun musibah ai uqubatun tegese siksa bima klan barang qaddamat kang wis dhisik apa musibah aidihim ing dalem kekuasaane munafik minal kufri nyatane saking kafir wal ma'asi lan maksiat ai ayak diruna apa toh padha kuwasa sapa munafik alal i'radi atase mengu wal firari lan melayu minha saking siksa. La ora bakal. Summa ja'u mongko nuli padha teka sapa munafik ka ing sira Muhammad. Summa ja'u iku maktufun diatopake ala yasudduna ing atase lafat yasudduna. Yahlifuna hale padha sumpah sapa munafik billahi lan Allah. In bimakna ma aradna ora ngarepake sapa kita bil muhakamati kelawan jaluk hukum ila ghairika maring saliyane sira Muhammad illa isanan kajaba kebagusan esulhan tegese kebaikan kebagusan wa taufiqan illa ihsanan kajaba kebagusan esulhan tegese damai wa taufiqan lan pitulung ay ta'lifan tegese nglulutake bainal khosmaini ing dalam antarane wong kang padudon loro bitaqribi lan marekake fil hukmi ing dalam hukum dunal hamli ora nanggungake ala murril haqqi ing atase paite perkara kang hak. Ulaika udah mengkono-mengkono ulaika alladziina uta mengkono-mengkono wong akeh ya'lamu kang pirsa sapa Allah Gusti Allah ma ing barang fi qulubihim kang tetep ing dalem atine alladzina minan nifaqi nyatane saking kemunafikan wa kizbihim lan gorohne lazina fi udrihim ing dalem uzure lazina ing dalem beralasane lazina. Fa'arid monggo mengo sira Muhammad anhum saking ladina bisafhi kelawan salaman wa izlan mituturana lan nuturana sira Muhammad hum ing lazina ay khawif terus meden-medenana sira Muhammad hum ing ladina Allah ing Gusti Allah wa qul lan ngucap sira Muhammad la maring ladina fi sya'ni anfusihim ing dalem tinggai awak dene ladina qaulan lan ucapan balighan kang baligh kang bagus mu'assiran tegese nglabeti fi ing dalem ladina ay uzjur tegese nglarang sira Muhammad hum ing ladina liyarji utarpun supaya padha bali sapa ladina angkufrihim saking kafir ladina. Wa ma arsalna lan ora ngutus sapa ingsun Allah mir rasulin nyatane saking utusan illa liyuta'a darupun supaya ditaati sapa rasul fima dalam barang ya'muru kang perintah sapa rasul bi kelaman ma wa yuhakkim lan ngukumi sapa rasul bi idznillah lan izine Allah ai bi amri tegese lan perintah Allah la liya'siya ora supaya maksiat wa ya khalifa lan nulayani. Walau annahum lan lamun temen setune ladina. Idz zalamu, nalikane padha zalim sapa ladina anfusahum ing awak dhewe ne ladina, bitahakkumihim kelawan jaluk hukum lazina, ila taghuti maring taghut. Ja'u mongko padha teka sapa ladina ka ing sira Muhammad, taibina hale padha tobat. Fastaghfaru mongko padha njaluk ngapura Allah ing Gusti Allah, wa istaghfaru lan njaluk ngapura lahu maring ladina sapa ar-rasulu rasul. Fi kutatan dalam ayat iltifatun utai pindah anil khitab saking dhamir mukhatab, tafkhiman krana ngagungake sya'ni maring tingkai rasul. Lawajadu lak yakti padha nemu sapa ladina Allah ing Gusti Allah, tawwaban ing zat kang akeh tobat, alaihim ing atase ladina, rahiman tur welas asih, bihim kelawan ladina. Fala warabbika, fala warabbika mongko demi pangeran ira. La utai lafat la iku zaidatun tambahan. La yu'minuna ora padha iman sapa ladina, hatta yuhaqqimu hingga padha njaluk hukum sapa ladina ka ing sira Muhammad, fima ing dalam barang syajara kang campur, ai ikhtalata tegese campur, bainahum ing dalam antarane ladina. Summa la yajidu mongko nuli ora padha nemu sapa ladina, fi anfusihim ing dalam awak dhewe ladina, harajan ing rupak, ad-dayukan tegese rupak, au syakka utawa mamang, mimma nyatane saking barang qadaita kang wis ngukumi sira Muhammad bi iklan ma. Wa yusallimu lan padha pasrah sapa ladina, yung qaduna tegese padha manut sapa ladina, li hukmika maring hukum sira Muhammad, tasliman kelawan pasrah, min ghairi mu'aradatin saking tanpa menentang, saking tanpa mengu. Dawuh Allah, apabila diucapkan kepada mereka, kemarilah kepada apa yang telah Allah turunkan, yakni kemarilah kamu berhukum, bertahkim dengan Al-Quran, juga kepada Rasulullah untuk menghakimi di antara kamu semua. Tetapi kamu melihat orang-orang munafik itu semua berpaling darimu Muhammad. Artinya mereka bertahkim kepada selain kamu. Mereka benar-benar berpaling, maka bagaimana seandainya mereka itu kena musibah atau kena siksa tentang apa yang telah mereka lakukan, yakni dari kekafiran mereka, dari maksiat mereka, kemudian mereka mendapatkan siksa atau musibah. Apakah mereka mampu untuk berpaling atau lari dari siksa tersebut? Tidak. Kemudian mereka datang kepada Muhammad dan bersumpah dengan nama Allah, sama sekali kami tidak menginginkan bertahkim kepada selain engkau Muhammad, kecuali damai, juga supaya mendapatkan pertolongan dari Allah. Artinya bisa lemah lembut di antara dua orang yang bertikai tersebut dengan mendekatkan diri pada hukum Allah, bukan menanggungkan suatu pahitnya suatu kebenaran. Mereka itu adalah orang-orang yang Allah mengerti apa yang ada di hati mereka, yaitu mereka munafik juga mendustakan Allah. Itulah alasan mereka. Maka berpalinglah engkau Muhammad dari mereka. Berilah mereka mau'izah, artinya takutilah mereka tentang Allah dan ucapkanlah kepada mereka dengan ucapan yang baik, artinya ucapan yang bisa melarang mereka untuk kembali menjadi orang kafir lagi, karena munafik itu kan sudah syahadat, sudah Islam luarnya, tapi dalamnya masih kafir. Sesungguhnya Allah tidak mengutus suatu utusan, suatu rasul kecuali supaya ditaati dengan izin Allah. Artinya apa yang disampaikan Rasul supaya ditaati, supaya tidak maksiat kepada Allah. Kalau saja ketika mereka itu zalim kepada diri mereka, mereka mengangkat tahkim atau mengangkat seorang hakim bukan kepada taghut. Mereka datang kepada Muhammad, pasti mereka akan minta ampun kepada Allah dan engkau akan memintakan ampun kepada mereka kepada Allah. Maka mereka akan menemukan betapa Allah itu maha luas dan menerima taubat, juga mengasihi mereka semua ketika mereka bertobat. Demi Tuhanmu, mereka ternyata tidak beriman, sehingga ketika mereka terjadi perselisihan, mereka tidak menemukan di dalam diri mereka suatu kesulitan atau kesempitan atau keraguan dari apa yang telah Engkau tetapkan, dan mereka akan pasrah mengikuti hukum yang telah Engkau berikan kepada mereka dengan pasrah tanpa adanya berpaling sama sekali. Itulah ayat-ayat ini sebenarnya lanjutan daripada ayat kemarin, di mana orang-orang munafik itu ketika bertahkim tidak kepada Rasulullah, tapi kepada Ka'ab bin Ashraf. Padahal Ka'ab bin Ashraf adalah termasuk tauhid karena tidak pernah benar ketika memberi hukum. Dan ini adalah penjelasan Allah dari ayat yang kemarin. Kalau saja mereka taubat dan beriman kepada Allah, pasti mereka akan mendapatkan keselamatan, tidak jadi berpaling. ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم ولو أنهم فعلوا ما يوعظون لكان خيرا لكم ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا. ولو أن lan lamun temen, ولو أن lan lamun temen setuhune ingsun Allah iku كتبنا majibake sapa ingsun Allah عليهم ing atase الذين يعلم الله ما في قلوبهم. أن iku مفسرة nafsiri أن اقتلوا yen to padha mateni sapa الذين أنفسكم ing awak dhewe ira kabeh أو اخرجوا utawa padha metu sira kabeh من دياركم saking omah ira kabeh كما kaya dene barang كتبنا kang wis majibake sapa ingsun Allah على بني إسرائيل ngatasé wong-wong Bani Israil. ما فعلوه yakti padha ora padha nglakoni sapa الذين يعلم الله ه ing kitab ه ing. Al maktub ay al maktub tegese kang wis ditulis alaihim ing atase ladina ya'lamu illa qalilun kejaba rupane sithik birrafi lan diwaca rafa alal badali ing atase netepi terkait badal wan nasbi lan diwaca nasab illa qalilan alal istisna ing atase netepi terkait istisna minhum saking ladina ya'lamullah ma fi qulubihim. Walau annahum lan lamun temen setune ladina iku fa'alu padha nglakoni sapa ladina ma ing barang yu'azuna kang padha dituturi sapa ladina bi klan ma min ta'atir rasul nyatane saking taat maring Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lakana yakti ono apa fi'il apa fa'alu iku khairan luwih bagus lahum kadhi ladina ya'lamullah. Wa asyaddalan luwih banget apane tasbitan netepane ay tahqiqon kenyataane li imanihim krono imane ladina. Wa idan lan dumadaan lau sabatu lan lamun padha netepi sapa ladina la ataina yakti paring sapa ingsun Allahumma ladina min ladunna saking ngarsa ingsun aimen ing dina tegese saking sanding ingsun ajron ing ganjaran aziman kang agung huwa utai ganjaran kang agung iku al jannatu swarga. Wala hadaina lan demi yakti arep nuduhake sapa ingsun Allah hum ing ladina siratan ing dalan mustaqiman kang jejeg. Qala dawuh sahabat sebagian sahabat lin nabi marang kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kaifa naro hale kepriye weruh sapa kita ka ing panjenengan ya Rasulullah fil jannati ing dalam swarga wa andalan hale utai panjenengan iku fi darajatil ula ing dalam derajat kang paling luhur kang paling dhuwur nomor siji wa nahnu lan ing hale utai kita para sahabat iku asfala luwih rendah mingka saking panjenengan. Fanazala mongko temurun apa ayat waman lan utai sapa wong yutik kang taat sapa man Allah ing Gusti Allah war rasul lan Rasulullah fi ma ing dalem barang amaro kang perintah sapa Allah bi kelawan ma faulaika mongko te mengkono-mengkono man iku ma'alladina ing dalem sartane wong akeh an'ama kang bareng nikmat sapa Allah Gusti Allah alaihim ing atase man menan nabiyina nyatane saking pira-pira nabi wasiddiqina lan para siddiqin ay afadili ashabil anbiya'i tegese luwih utama-utamane sahabate para nabi limu balaghatim krana tumekane man fis siddiqi ing dalem benere wa tasdiqi lan oleh tasdik wa syuhada'i lan para mati syahid ay al-qatla tegese pira-pira wong kang mati fisabilillah ing dalem perang fisabilillah was-solihina lan pira-pira wong soleh ghairu man tegese saliyane wong dzikira kang wis ditutur sapa man wa husnu wa hasana wa hasuna lan bagus sapa ulaika mengkono-mengkono nabiyin siddiqin syuhada sholihin apane rafiqan kekancane ay rufaqai tegese kekancan fil jannati ing dalem swarga bi ayastami aklan yen to krungu fi dalem jannah biru yatihim kelawan pendapate anbiya wasiddiqin wa ziyaratihim lan iso ziarah anbiya wasiddiqin wal huduri lan iso hadir. Ma'ahum ing dalam sardane anbiya wasiddiqin, wa in kana lan senajan ana apa muqirruhum panggonan tetapi nabiyyin, siddiqin, syuhada, solihin iku fit darajatil aliyah yang dalam derajat kang luhur, binisbati lan dinisbatake ila ghairihim maring saliyane nabiyyin, siddiqin, syuhada, solihin. Dalika utawi mengkono-mengkono ai kaunuhum tegese anane nabiyin, siddiqin, ma'aman ing dalam sartane wong dzukira kang ditutur sapa man. Lafad dalika iku mubtada'un terkipe dadi mubtada'. Khobar utai khobar mubtada' iku al-fadlu kanugrahan minallahi sangking Allah. Tafaddula tegese ngutamaake sapa Allah bi kelawan man alaihim ing atase ulama, syuhada, solihin, li annahum krana temen sedune man iku nalu padha merkole sapa man hu ing fadlun kanugrahan bi taatihim lan sebab taate man. Wa kafalan cukup billahi lan Allah aliman apane aliman zat kang ngudanani bisawabil akhirati kelawan ganjaran akhirat. Ai fasaqu tegese padha percaya bima klan barang akhbaro kang ngabarake sapa Allah kum ing sira kabeh bi klan ma. Wala yumbi'u lan ora bakal nyeritakake ka ing sira misla khabirin ing padane zat kang murpu wasiso, zat kang waspada. Dawe Allah, walau anna katabna alaihim an iqtulu anfusakum aw khruju min diyarikum ma fa'alu illa qalil. Kalau saja saya Allah mewajibkan mereka untuk membunuh diri mereka atau mengeluarkan mereka dari rumah mereka sebagaimana yang diwajibkan umatnya Nabi Musa atau orang-orang Bani Israel ketika mereka bertobat setelah nyembah pedet mas, maka mereka bertobatnya harus membunuh di antara mereka, saling membunuh, maka tobatnya baru diterima. Maka kalau saja orang orang munafik Madinah itu disamakan seperti orang-orang Bani Israel itu, maka mereka pasti tidak akan melaksanakannya kecuali sedikit sekali dari mereka yang mau melakukan itu. Padahal Allah di dalam surat Al-Baqarah sudah menjelaskan umatnya Nabi Musa tobatnya bisa diterima harus saling membunuh. Artinya mereka harus dibunuh, tobatnya baru diterima. Kalau saja orang-orang Madinah itu mereka diwajibkan seperti umatnya Nabi Musa, pasti mereka tidak akan melakukan kecuali sedikit, yaitu yang benar-benar beriman kepada Rasulullah. Kalau saja mereka melaksanakan apa yang diperintahkan Al-Quran, apa yang diperintahkan Nabi, taat kepada Rasulullah, maka itu sebenarnya lebih baik bagi mereka penduduk Madinah dan lebih kuat ketetapan atau kenyataan imannya. Maka ketika itu Allah berjanji akan memberi dari sisinya suatu pahala yang sangat agung dan Allah akan menunjukinya jalan yang lurus. Jadi ini ayat ini rangkaiannya adalah masih terusan dari kemarin bahwa orang-orang Madinah, orang-orang munafik ketika berselisih itu mereka tidak mau bertahkim kepada Rasulullah. Orang-orang munafik pengen yang memberi hukum adalah. Ka'ab bin Ashraf. Sementara orang-orang Yahudi malah meminta Rasulullah untuk menjadi hakim. Itu karena orang-orang munafik itu sebenarnya hatinya masih kafir. Nah, orang-orang seperti itu, seumpama Allah memberinya jalan tobat yang berat seperti umatnya Nabi Musa bertobat harus membunuh, saling membunuh, pasti mereka juga tidak akan mampu melakukan. Tapi sebenarnya umat Rasulullah, kalau saja mereka itu benar-benar beriman kepada Rasulullah, taat kepada Rasulullah, tidak munafik, maka itu sangat bagus sekali. Dan mereka akan mendapatkan ketetapan iman yang benar-benar tasbit dan akan mendapatkan pahala yang sangat besar dari sisi Allah, juga mendapatkan hidayah jalan yang lurus. Kemudian ayat berikut turun ketika para sahabat Nabi itu berkata kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, bagaimana mungkin kami bisa berkumpul denganmu di surga, sedangkan engkau adalah berada di derajat yang paling luhur, yang paling tinggi, VIP nomor 1. Sedangkan kita para sahabat adalah lebih rendah pangkatnya daripada engkau, ya Rasulullah." Maka turunlah ayat, barang siapa taat kepada Allah dan Rasul, maka mereka itu akan bersama-sama dengan para nabi, dengan para siddiqin, dengan para syuhada dan orang-orang yang soleh. Dan itu adalah sebaik-baik berteman. Artinya orang-orang yang benar-benar taat kepada Allah dan Rasulullah itu nanti tetap bisa berkumpul, artinya bisa saling melihat, bisa mendengar apa pendapatnya para nabi, para rasul, juga bisa saling berziarah, juga bisa hadir bersama mereka walaupun tempat tinggalnya beda, karena nabiin, siddiqin, syuhada, solehin itu adalah derajat yang paling tinggi kalau dibandingkan dengan derajat orang pada umumnya. Itu adalah suatu anugerah yang paling tinggi dari Allah. Artinya orang-orang yang taat kepada Allah dan taat kepada Rasulnya itu juga sama saja akan mendapatkan anugerah dari Allah karena ketaatan mereka. Dan cukup bagi Allah karena Allah sesungguhnya Maha Melihat. Artinya akan memberi pahala kepada kita di akhirat kelak. Dan kita semua akan percaya bahwa apa yang telah diberitakan oleh Allah di dalam Al-Quran itu benar-benar kenyataan. Dan tidak ada yang bisa bercerita seperti ini kecuali ceritanya Allah yang Maha Khabir, yang Maha Melihat. Artinya Allah itu melihat siapa saja yang benar-benar taat kepada Allah dan taat kepada Rasulnya, itu bisa saja di surga itu ketemu dengan para nabi, para siddiqin, para syuhada, para solehin. Artinya bisa bergaul dengan mereka walaupun rumah atau tempat tinggalnya berbeda, karena para nabi pasti tempatnya yang paling VIP, sedangkan umatnya tentu lebih rendah. Tapi di surga itu bisa saling menghadiri, bisa saling ziarahi, bisa saling silaturahim. Itulah di surga. Maka beruntunglah bagi orang-orang yang bisa taat kepada Allah dan Rasulnya. Demikian ngaji kita pada pagi hari ini. Dari saya kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.